Salatandra Bocah-bocah iblis anak santri bagus. Takon iki macam aku. Untuk bali takon ngendi dongko sapa persik. Waduh junjung, dongko persik parek. Opo apa ya? Madya saking Jawa jenengku tak kiwa kala nantang nimis. Bali takon sapa jeneng Gus? Panengah Pandhawa kekasih Raden Harjuna. Ya Janaka. Sumetya lumaku nganti Gus ngetutake kerengke ngati jumangka ing suku kedheping netra ora kena pacut gitu wani entut pacut arent urudha weksa wani kawanku ampam kang mak wedeni Buta Pandhawa tata katene saya indriyan sora maruta prayo nganti Gus kowe pengen namus lebrak pedang gilang-gilang ku anak barang
abang kalakar mango bungso amin polawan sinonato kaya yang asma batuk-batuk gulai dalam raja-raja cuman dilain suaran jenengah arep jeneng kekasih kudu dosa balik yo madas kembal bilang no pati ngerwangku para ngarsa legane ati wah prayen nang ati-ati ando balang beda mesra sambil ke pundak kirek-kirek itu paida oh ah
rahimo sulangi wangaruna kadinetraning kurang satane kukiloring ringkani korosa katar niki tuning aku lelu sing pinipanco ya pangening kalang nyuwang akraman kamun satin dari kekolongan surung sorote tang padang cariman iki kaya bareng karo ngati. Jenepati kayuwangan harga marupa. Madyane kayuwangan wonten teja mamrenyada lanang. Tuntejaning Sang Hyang Bathara Bayu iki Sang Hyang Bathara Prabancana. Katika jumeneng hanampi marang prataning Sang Bima Suksma kadota Bathara Bayu Sigriwangke ngawe dhateng prataning Sang Werkudara Suksma teka mengko wis disabda Sang Hyang Prabancana Solang kacari kurang mengkor dasare mongso katiga
ning talaga kadilangit mambang tanpa sulan pamandika wintang kliwa kusumaya sumawur lumrap kang sekar kadidalaga Masidang sekaring taun langeng ndawes padahe iki putraku Werkudara ingkang sowan kula Bratasena paninantu karaharjan sowan kita ing rasa ulun nggih Bratasena ya ulun para bayu Rahayu sowan kunis kala ora liwat kasa kowe muga ngatur atur kekulun para prabancana iya nggih ulun tampa banget ing paringa ulun Bratasena hakarya kagiat tias ulun dene sowan kita kantos muka pengawak bodro ana marigaya muklutu limatur marang pun bapa nggih Werkudara iya bapa pukulun sowan kumrene kang wigati bakal nyolowiti lakon kang semandang ing praja Ngamarta wektu iki para mangsaku pajuban kok gilir gumanti basan tanpa kendhan apa pancen iki pertanda bakal kinukut jagating praja Ngamarta saisine bapa pukulun aku mongso dadi satriya bayangkarane praja kang saguh njaga ing rek katentremaning negara banget susah atiku nyumurupi penandang kang sepandang para kala wektu iki apa maneh yen aku nyumurupi marang soleh wong kang padha mikir kebutuhane dhewe-dhewe ning kanthi pawadan kanggo keperluaning para kawula kuwi banget nglongso atiku ing atase para kawula lagi ning jroning penandang negara lagi ketaman bencana teko malah padha nyalulus buktine tanpa kewu padha ngetekake genderane dhewe-dhewe para pisan ora ngatonake marang rasa kemanunggalane ora ngatonake marang rasa guyube Ulun aku njaluk kali kamar marang paduka bapa ulun awit paduka iku guruku yo ngatur aku bapa ulun kula Werkudara ya wis ulun tampa kabeh ngaturmu sampeyan ora karempit Bratasena lamun kita nyumurupi kahanan kang mengkono mau ulun undut aja kaget tanan aja gumunan ya nggih ya kaya ngono kuwi pepak-pepaking jagat kulub ulun wis pirsa lan mireng dhewe yen saiki akeh maling ngalok maling Bratasena ana sawane pamong katone kuwi pamong jebul watak lakone kaya rampok katone satriya jebul wis wani wirangi kang kabeh mau ya mergo kapilut dening krincinging dinar nggih Bratasena ya mung sira kula kang tak gadhang aja nganti keblinger kang dadi lakumu ya nggih supaya aja nganti kleru dalanmu sira kudu eling marang tembung tirta pamitra dimaning suci kepriye babarane tirta iku banyu iku penguripan pamitra iku tegese bening wondene di iku saka tembung adi
kang werdi luwih maning kuwi werdine menep dene suci yaiku resik karo Kudara Bratasena yen diwerdani kang luwes tembung tirta pawitra dimaning suci mau mengko karep mengkene menungso rek ngono kudu bisa mbendhingake pikirane menepake rasane ing pengajap karepen saya mantep tanambahe marang Gusti kang anyipta jagat tekuning panembah emah dadi daya luwih ingkang kundhane kena kanggo ngresikake sekathing reget kang sumandang ing jiwane manungsa mau nggih ulun percaya yen kabeh wong urip iku bisa mbendhingake pikirane menepake rasane lan madhep mantepan ambe marang pangeran ing kono ora bakal ana wong kang suk-sukan rasane ora ana kang bakal meksake karepane ora ana wong kang ngumbar hawa nafsune sebab apa hal sekabeh itu minta mesti wis dipetung sing kali genep lan permati iya kan lekas mengkono mawa kulut bisa mahanane swasana bakal tentrem negara manggih raharja kawula padha urip mulya sabab ora kesalahan marang watak angkara murka kang saben lenung diumbar mau kene Bratasena ukulun para bayu hiyo persajan wae nggih waktu iki kang bisa nglakoni kaya kang padha iki mau ngarep yen mulaki jeneng kita kula Bratasena lha kang sawe iku ora mung kayen kita kula Werkudara ingkang piniji dening Gusti pantes nampa nugraning widi lumantar jeneng ulun kang awujud wahyu ning kamulyan kang sebut wahyu cempaka mulya prayoga tumuli Arono kene Bratasena tansah marpamoring suksma sinukmaya winah ya wing sepi sinimpeng kelenging kalbu pangkukaning warana talek saking lit layambing aluyup Pindo pesating sama sumu-suping raksa jati Waktu kaya mengkono Yan Werkudara sigra nuntunake ciptane eling-eling wis abatan sukma ora mokal cemoroting wah cempaka mulya saking hanganing Bathara Bayi manjing marang Sang Bima Suksma panyaya suruping sara kang manjengan cala yen tantuso mengko sanjak utama ukulun Bathara Bayu banget ing marang maku dinaku sinutra dening pangeran lumantar aduka bapa Bayu Agus kelakon nampa wahyu cempaka mulya kula Werkudara iya iki dadi pangiket saya kandelan tekun kunggur menembah marang padaning Gusti kang anyipta jagat kula nekseni kang padatur munggil muga-muga wahyu cempaka mulya mau handayani
kamulyan kamukten kawibawan karaharjan marunting warga satriya Bayangkara kene. Iya gandeng Purna sakabeh mara kita tumuli bali marang Madyapada tutupno nggon kita ngeladeni marang para kawula kula Bratasena. Iya panjun marang Hyang Manom muga-muga sing padha lintang elinga sing rumangsa kleru kapadha gelem benerake ingkang rumangsa rusak padha gelem nandani lan sing maune congkrah padha gelem rukun awit sapa bayaning wahyu cempaka kang tak tampa iki kanikaman kerukunan lahir batin ing guna kena kanggo srana nusadani marang penandang guru lan para kawing guru ngamarta. Wis guru aku dalu pamit bali marang kuwadagan maneh. Jaya wijaya jayanti inggih Bratasena. Sampun prateng witing moga saring iki anoman katu ibu ing ngarwanku. Waduh adikku di kakengipun Kakang Dimas Werkudara nadyan to siap wis abadan sukma nanging dawane aku kadangmu tunggal bayu. Aja kaget yen pun Kakang ngerti marang kowe Yai. Iya iki saka endi Hanoman? Urhanono Yai. Pon Kakang nunggu wadhakmu kang badhe reca Gupala. Banjur tekan ratu saka Praja Laut jejul Prabu Tejalana. Dheweke mbudidaya bakal ngrusak ragamu nganti dadi Pancakara. Ning pun Kakang ngakoni Yai. Pancen kala Tejalana kuwi ratu ingkang sekti Mandraguna. Pun Kakang lan anakmu tetuka Antasena sanggih ginetak onta kon ngaku iku Yai. Yai yen si Ratu muli pateng Praja Ngastina wah mbuh wae ragamu dadi apa Yai turna sak lakuku. Sedari minggabu bukine kang dendaring
Hirang Candra katawang kang suting tias katuridan limut kapyataning rujit termunding driya manaung kakunging iwang wisesa pusara bumi inggih penemban kula ingkang swanuti katepangno kula pamadyaning Pandhawa ingkang saking Madukara nami kula pun Janaka inggih Arjuna penemban lho niki mburi kuwi sapa kula Petruk kula Gong BA inggih katangaken Raden kula Begawan Surya Bawana ingkang mapan ing petapan pusara bumi menika Raden wonten wigatos ingkang pundi dene Raden rawuh wonten ing sudung kula ngriki inggih penemban kula badhe suwita dhumateng Jengandika Sangadi penemban mboten ketang kadadosaken juru pambut suket badhe kula lampahi uga tinampi paswitan kula sang penemban kula iki badhe siwita kula iki badhe ndedhek wita inggih to Raden inggih kula nampi kanthi bengaing manah bilih Raden kasdo lenggah ing pertapan niki awit ningali saking Prapadana Jengandika ketingalipun Raden nembe ketaman sisah kaluhuran sabaning Sangadi penemban sisai panah labet kula mrihato saking dhateng kadang kula sepuh Kakang Mas Werkudara ingkang dereng kundur tuwin kesahipun Kakang Semar Dodro ingkang boten nawi pamit penemban mekaten kula iki badhe nyuwun pajar ngendhan bapak kula niku pisah boten pamit monggo dioyak-oyak Bang Kitil antos bapak ndelik iki boten ngetingan perkara kuwi inggih Raden kanthi Jengandika krasa lenggah ing mriki dadosa sarana lejare pariwat Radyan Harjuna ngaturaken kenging panuwun ing menika monggo Raden kula badhe nindakaken tata ngrapit ngelaki Praja Ngastina kepareng notut puri sak lampah kula monggo kula dherekaken Nyoto arupa saking dosa sakuru kula ya mutusa saing Sri Paman Sentuni wis bali ndereki Prabu Desalana
nggawa Werkudara mung sekilan iki critane paman unjuk uning anak Prabu ing nami Resi Gopala menika jebul arupi reca pepethan reganipun Werkudara wonten ing pasanggrahan Bumi Adaka dipun tenggo dening juru kunci nami Mayang Seta ingkang membanipun Punanoman. Salajengipun Prabu Desalana mengsah pareng mengsah Gatotkaca ngosli saking Punanoman. Anoman draprat majanipun Pandhawa dipun getak sami kendang. Reca petan Werkudara dipun damelane dening Prabu Desalana. Lajeng kabekta saning sawarga ingkang sinuwun ingkang menika Sang Prabu kula ngaturaken menika reca utawi Gopala pepethanipun Werkudara kula caosaken paduka ingkang sinuwun menika badhe dipun pecah pro dipun openi namung cuwadhong Sang Prabu Kurwati dada montap lirik tetap jojobang maring ngomongis wis capek niki gawean Werkudara iki. Besok mungsuh saiki mungsuh. Paman Singweni nuwun wonten dawuh. Perintahna para ngobong Raja Werkudara iki paman. Inggih saken dawuh sinuwun. Kurawa padha cawisa glondhong mengareng-areng aja lenga patra diobong ing madani kalih kanggo ngobong Gopala iki para ayo ditatrape manghalak-halak kang dahana kangge sarana ngobar marang Resi Gopala nanging dereng ngantos mambet latu durung nganti mambu geni kok cah songane raga Werkudara ya manjing marang Resi Gopala temah wujud sejatining Bratasena sigra ngamuk punggung Sultanta bubar saking para Kurawa
Dalah reca tadi gede meneh. Ngamu ngomong taut kene wae. Ora minget warga loro gaglak limpamu wae. Wah. Janaka kula nemben menika sinten Kakang Mas Werkudara wonten yaksa ngamuk kula badhe sabila sanes tanding jenengan Raden kang raka mangsa mimpano lajeng kados pundi caranipun kula piyambak methukaken dhateng yaksa menika mangsa gorong sang penemben ana wong tuwek sapa iki? Aku Surya Bawana saking pertapan Kusara Bumi kowe sapa? Ratu Jung Laut Prabu Jelana. Arep apa? Gaglak Werkudara Tanding aku. wah unta malek. Meos wani-wani bani gelap marang Semar ya iki bomku tajana Wes. Oh, wawune Semar masuk angin iki. Jadi berat wae. Detaile nggih kok wingsat. Mong kari nemu dadak cerigis. Lah kok Kakang Tejo Mantri to iki? Iya. Aku mau sing dadi Buta Prabu Tejo mau kok marem. Kowe duwe ngarep apa kok dadak Mimba Ratu Buta bareng rek? Mulane aku Mimba Ratu Buta mau terus api-api megur Begawan Durna. Sejatine mung pengen nonton nunggu tekan ngendi oleh Begawan Durna gelem mulang becik marang sesama marang. Nadyan to aku durung diwujang. Nek aku wis mangerteni sing dadi kemantepaning tekad Begawan Durna oleh ngiloni Prabu Duryudana. Bukti kasunyatane Begawan Durna mung tansah ngestokake apa kang dadi karo Prabu Duryudana. Ngono. Iya. Dene Prabu Kurupati kuwi mujudake ratu sing tansah nyedhakake marang rasa samar. Dene ngopo-opo sing dumadyane wewengkone dianggep arep jongkeng pelungguhane. Dadi saiki aku saiki wis ngerti jiwane Prabu Duryudana kuwi jebul mung nemnake marang kadonyan kok marang yen wis linggih iki karepe mau mudhun kuwi Prabu Duryudana. Mula nek apa-apa nek jane ora apa-apa ning dikira ngeburuke nyang kelungguhane.
Lah tundone selawase urip Duryudana ki mung goreh atine ora tau tentrem eneke mung samar wae. Atiku seneng mulai kok. Mergo aku wis kasembatan nyurupi jati diri wong-wong siji lan sijine wong karo. Tegese ning aku wis kasembatan kok Mar. Yang ngono ra ya padha karo aku to Kang Togok. Padha piye? Oleh kemenditaku ya sabar kepengin nonton munggo tekan ngendi tanggung jawab ing para bendara Pendhata marang para kawulan iki. Jebul ora luntur para pendole mikir kenyang wong cilik. Buktine aku lunga digoleki marang bendaraku Pandhawa utamane Ndara Janaka. Dene Ndara Werkudara ya tansah prihatinake lan golek srana. Murih enggal mulya pemuripaning para kawulane kang lagi ketopenan ndang kok Kang. Wah iya Mar iya. Iki ngene ya madane iki wis rampung lan kasembatan karbu. Aku pamit tak bali nyang tanah sabrang meneh. Mbok wis dolan ora to Mar? Wis saiki ning aku saiki ning luar negeri. Nek golek kuwi piye? Ora dadak. Ora kasa golek nyang luar negeri golek takon Togok wis do ngerti. Nek kira-kira kowe wegah lu wis kirim layang kepada Kakak Togok, kepada Aa Togok luar negeri wis tekan. Ya mulya tak pikir iya. Ayo padha donga dinonga ya heeh. Dimane kuat oleh padha ngayi kewajiban dhewe ya Kang Togok iya. Wis ya marang kaya basuhanku bali saiki ya Mar. Werkudara, iya, gawe geger. Ora itu. Kenceng Bratayuda. Wah! Lihat plangening kalangi warna gelar panggal muncak Timpon nergekomeng sureng sorote tanpa kehang kasolan pacaring purnaming Ndara Bratasena kula suwun ampun wuru dhumateng Bratayuda nggih Gus. Sampun sirna ingkang dados angkaraning negari inggih awit saking budidaning Ndara Werkudara minangka satriya bayang para sesarengan kaliyan para kawula Ngamarta ingkang dipun pangarsani Ndara Bratasena. Anggen paduka maneges dhumateng Jawata. Menika mretelaken ageng tanggal jawab paduka minangka satriya bayang karing negari. Iki kagungan kewajiban rumeksa mantuwin tentreming negari dalah para kawulanipun. Iya. Pranyata maneges paduka boten sia-sia. Tetela saged nguwuhaken dhumateng sugane watak angkara murka
tuwin saged hamrasta dhumateng para manungsa ingkang tumindak hangganggu dhumateng katentreman tuwin kawilujenganing bebrayan. Iya. Mugi Gusti ingkang nyipta jagat tansah hangayomi dhumateng para satriya Bayangkara sumarambah dhumateng para Brayan Agung Saknuswantara menika. Iya. Sabibareng ngripitan Polres Kepanjen Malang wiwit saking Bapak Kapolres sak jajaranipun sumarambah para warga ing Kepanjen khususipun Kadipaten Malang umumipun tansah manggih hayu rahayu niskala. Dene kula sakanca ingkang ngayahi wajib ngrumaosi kathah kelewatan saha kirangan kula. Ingkang menika kula sagutrah nyuwun gunging pangapunten dhumateng para pamirsa saha para miyarsa sedaya. Minangka panutuping ngatur monggo sami asesandi. Jaya wijayanti para satriya Bayangkara. Lestari jaya anggenipun ngayomi tuwin ngladosi Brayan Agung Nuswantara. Negari kita pisan mardika mardika salaminya akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka bungaku pakan juga tondo syukur marang pangeran. Semoga Gus